Lah pripun? Wis dinceng dalange. Oh iya, aku mau iki lak ora iso lirik-lirikan. Lah ya ora apa-apa to wong darane wong tuwa ngrusui cah nom lho. Ora ya Mbak jenengan ya wis tau nom kok ya. Ha iya. Lah ya memberikan waktu karo sing muda-mudaan. Ha iya. Mbah aku mau lak ora iso lirik-lirikan aku arep lungguh kene ya. Agene le Mbak, Mbak Rini biasane niku nek tiang sepuh leleng niku cepet. Hai, waduh. Cepet apa nih? Cepet. Kleru no. Ya nek aku wis ning kene iki njur marep rene. Oh iya, heeh. Wah, wis. Ora. Pengen ora? Ora. Oh ya wis. Aku seneng kowe kok. Wah. Jare mau sik lemu. Eh? Ya kadang sing lemu. Wis kono-kono njaluk pangku kono. Ha iya no. Nek kuwi jenenge ya nesu. Ha nesu. Lah jenengan njaluk panggul kono. Eh. Berarti jenengan cemburu nek. Adi panggul iki kok cacile lah kowe tak pikul. Ngapusi iki paling ora iso. Ora iso ya. Ya, aku kan apa adanya. Apa anane? Apa adanya. Lah iki ngene iki jane ora trep. Heeh. Mal kene marep rono kok disini te. Lah piye njuran nek marep rono kuwi? Ya we mudan dikawake. Ukarane dalange wong muni apa? Anu, ora trep. Entuk ku ngarane ya ora trep barang. Nggih. Heeh. Ora ditrep-trepke kono. Iya. Mojo sukrana ngersane Gusti Allah. Ya alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe tinimbalan ana
Neng telatah. Telatah nanti kok saya tak kuliahnya alamatnya. Iya. Roto lali aku jawan. Iya. Iya. Bengiki awal dewi ini nimbalan sewan neng telatah Balong Kidul RT 2 Potorono Bangun Tapan Bantul. Wong ono iya. Ono ngersane panjenengane ya kuwi Bapak Haji Mulyo Harjono telasan Ibu Hajah Yatminah. Ya. Ya sakrunge awake dhewe ya uluk salam kula nuwun ana ngersane keluarga Bapak Prawoto SAP ya. Pak Lurah Potorono kene ya alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe timbalan ana ing daleme. Adicarane ya kuwi dalam rangka tasakuran 50 tahun pernikahan emas. Wah, usia emas ya. Alhamdulillah ya ki panjenengane Bapak Haji Mulyo Harjono telasan Ibu Hajah Yatminah wis kepareng mengeti tasakuran usia pernikahane sing wis ngancik 50 tahun. Alhamdulillah ya. Iki pancen usia emas tenan ya. Di ngatasi yo panjen luar biasa tenan yang ngatasi yo gune mangun bebrayan semono suwene kuwi ora enteng tur ora gampang. Iya. Mesthi akeh ujian sing dilakoni karo panjenengane Bapak Haji Mulyo Harjono karo Ibu Haji Yatminah. Yo mulane yo panjen bengi iki dipengeti kanthi pahargyan yo ki adicarane yo ki bengi iki gelar kelir neng kene nimbali kelawan awake dhewe sak kanca. Ya injih sadherengipun nderek gladhi wano kula sak kanca gelar kelir wonten ing mriki mugi sedaya srana menika kala wau panyuwunan. Ya tuwin sedaya menika kala wau ngagem ngluwari menapa ingkang dipun pingini dumateng keluarga Bapak Haji Mulyo Raharjo sekeluarga. Ya. Ya bengi iki wis kelakon panjenengane Bapak Prawoto SAP karo Bapak Haji Mulyo Harjono karo Ibu Hajah Yatminah wis kelakon nimbali awake dhewe. Ya. Pak Mulyo Harjono sekeluarga ora mutangke. Ya. Ya Gusti Allah lan awake dhewe sak kanca ora kepotangan. Ya. Muga-muga ya sembada apa kang den sedya basuki kang kasti. Ya amin. Lan sartane muga-muga ingkang sampun ngancik 50 tahun usia pernikahan emas menika Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan garwa Ibu Hajah Yatminah tambah sansaya guyub rukun ngrembaka. Amin. Rukun amin lancar rezekine. Ya. Ora ana rubeda apa-apa anane mung karaharja lan kayuwanan. Amin sing disuwun pancen mung kuwi. Iya. Sartane bengi iki awake dhewe nganti mrene nggawa sinden jiro lupat monem. Ngerti ku ming 6. Sing liyane ketutupan. Ya, songo Mas. Oke, bengi iki nggawa sinden cacahe songo. Ora ngono ya. Sing kidul dhewe kae ana sapa ta iki? Bulia. Oh, kak ngono ya. Terus ana Butarni ya. Terus sing nomor 3 kokono kuwi Butia. Ya, nomor 4 Mbak Yoga. Terus nomor 5 kuwi Mbak Saras. Sekandlinga ya. Iki wong kuwi ora tau lara. Saras terus. Iya. Terus yang nomor 6 kok kene kuwi Mbak Niken 2. Nikenesia. Iya, saka Semin. Terus yang nomor 7 kuwi sapa ta ki? Belahmu kuwi lho. Lho ora ketok. Kuwi lho. Mega. Mega utuh kuwi. Oh iya. Kuwi jenenge Dik Mega Prastiwi saka Ponjong. Ora ngono ya. Terus kene niku kuwi Mbak Okta. Hooh ta kuwi? Heeh. Hooh to? Iya. Hooh. Terus sing pinggir dhewe ngene iki Mbak Puspa. Oh iya, iya. Puspa zombie utuh. Tak kira sing nggon video ae.
wis pewarna kaya opening film horor ya. Ora apa-apa. Ya gene kenalke ora rasa. Aku bengi iki akeh ngenengke yoga. Lah ngapa? Ning yogur beberapa. Siji. Oh, sapa sing nyaron kuwi? Sing ndase kaya jeruk kuwi. Lah ngapa lho ngece iketku kaya streaming. Tak omongi jeruk iki kalah karo streaming. Jeruk kan dikrukup streaming wis ora iso obah pola. Mula aja ngece. Ayo ta. Ayo. Gitu bleh kencana ya. Iya. Wiwingi ora mangkat sewengi kuwi ta. Wingi ora mangkat sewengi we kimpul glelenge ra jamak-jamak. Berkuasa kimpul ngenyeke ra sepene. Ha iya ora apa-apa. Duen. Iya ya. Ki bengi ki ana diregengke karo panjenengane Mbah Seono. Iya. Karo Mbak Rini Widyastuti. Iya alhamdulillah. Bengi ki nyengkuyung adewe ning Patarana kene Mas. Iya. Di sepati ben jumeneng nek ora jumeneng ya di jumeneng kae. Ya. Ya iki isa ta ya. Heeh, di sepati Mataraman. Anu aja ding aja. Aja ninggal aku trimo mbonceng. Sugeng dalu Mbah Seono. Sugeng dalu. Nggih. Dik Yusuf. Lah nggih, pripun kabaripun pinanggih malih? Nggih, sae-sae mawon, mugi-mugi sehat sedaya. Amin, amin. Saged nglipur para warga. Amin. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbok mak cange. Lancang urung di bagekke kok. Ya ora apa-apa kok. Nek ndisi iki ra entuk. Ra entuk. Ya nek sing dhisik iki isih iso nek ora. Ngrekoso ming gembrobyos. Apa to? Karepe piye to? Ha nek aku ki anggere butuh aku dhisik. Hah? Oh. Atu as ora ngombe jamu. Iki kira ya mem kula nuwun ngono. Heeh. Dhisiki le kula nuwun. Sugeng dalu Mbak Rini. Nggih, pripun kabare pinanggih malih? Kemayu banget iki. Ha ngene iki sing anyar. Nggih. Oh. Sing anyar. Anyar ning lawas. Biasane semangat ning anyar. Heh? Semangat. Malah ora piye to piye. Nggih. Nggih. Sugeng pepanggihan. Nggih, sugeng pepanggihan malih teng ngriki. Nggih. Oh, mien sepisan kepanggih teng kelurahan Wedomartane mriku ya. Nggih, leres. Nggih, mugi tansah sayuk rukun. Sayuk rukun. Nggih. Kula ya ketemu niki nggih. Ya. Piye? Nang ndi-ndi ketemu ya? Kok panjenengan? Ketemu aku? Ayo, aku mbiyen dijodhokke to kowe. Nyemoni. Nyemoni sapa? Ora. Wih, nyuwun pangapunten, aku ngerti lho. Apa to? Mbiyen menika bapak kali ibu menika ya dijodhokke. Aning padha dene dukuh. Ya ora apa-apa. Ikang dukuh menika
tiang sepuhipun. Lah iya mrene dijodhokke nganti seprene nganti 50 tahun awet rukun selalu. Amin. Nganti pernikahan sing emas ki ya 50 tahun. 50 tahun wis perjuangane kehidupan ki ya penak ya rekoso ya penak penuk. Penuk ki pas kepiye ngono lho. Ha nggih sak nira pun sekeca. Ora. Iso nimbali Dik Yusuf. Nggih. Kowe aku. Nggih. Pak. Kok kaya anu gemremeng nggih wingking. Hah? Rak saestu to? Nggih. Ibu iki kur ngawur e kowe iki. Tenan to? Ya tenan kok jur. Wah, jan lelakone persis aku. Wah, sampean yo dijodhokke. Aku pian dijodhokke nang ra jodho tetak golekke baut liya bul jodho. Wih, kok yo piye to kok baut liya padha kok. Apiku rusak. Wong iki ki jejodhoan kok njih. Ning nyatane jodho. Jodho muga garwane peputra kalih. Iso antun runtut. Ngeta? Penak rekoso dilakoni. Nggih, mugi-mugi rezeki saya tambah. Amin. Niku sing tambah tur nggih barokah panjang umur sehat. Ngoten mawon. Ya nanggap melih. Amin. Sempulur bahagiamu. Iki piye? Sempulur seduluran. Ayo. Nek nden sawuh Pak Prawoto menika mantu putra mantu. Alah wis ngerti wong aku ya teko ora nyumbang kok. Nalika dawuh piye? Lah iya. Lah kok iso? Ana nguyahi segoro. Oh ngono ya. Heeh. Aku mah gawake muleh anakku bareng. Wah, wis isin-isinke. Ya ora isin-isinke wong. Lah kuwi wong ra sampean wis ra mara kok iso nggo muleh ki nek ra nyun sewu nyolong to. Wah, nyolong wis tak siapke nggo kresek. Waduh wae. Waduh wae. Nggih. Nggih. Niki Pak Prawoto menawa badhe anu. Aturan minggah ngoten. Nggih, Pak Lurah menika. Nggih, Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Lah nggih. Nggih padha kula. Weh, lah jenengan nek lurah, lurah ngendi? Lho, kula niku padha kula niku ora padha Pak Lurah. Ora. Tak kira nek jenengan ki ya lurah. Jenengan ampun ngawur. Nek sampeyan ki lurah ira ya wargane kaya ngopo? Weh, lah wargaku kepiye? Lah nek sampeyan lurah ya wargane bubrah. Wargaku ki ra oleh bubrah wong warga we ra duwe kok. Wah iya ding. Tak kira nek wargane kendir kabeh. Apa? Tak kira ki nek njur kaya aku apik ngono. Oh iya. Warga we ra. Ning perlu dicontoh aku ya nyontoh Pak Prawoto. Nggih. Mangga. Nggih. Mangga aturan nggih. Nggih. Sepati Mas. Nggih, Pak Lurah monggo pinara. Ijek bayari aku. Wedi kok ora muni. Oh muni nggih. Ah we, mau wis weling. Piye? Wah aku nek munggah aja digarap nggih, mangke pun digarap ibu mawon aku. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Pak Rawanto kula ingkang matur nuwun menika. Alhamdulillah. Melu ngurip-urip nggih. Wonten Balong Kidul mriki. Alhamdulillah. Pun nyenengake Mbah Sehono niku. Wah nggih nyok jelehi barang. Nggih. Niko mila sumeh kok Pak. Wonten pundi-pundi guyang-guyu. Sumeh neng tak ora ketok untune. Ning niki apa anu Mbah? Nggih. Jenengan rawuh nggih, wis padhake. Artine nggih ming melu masyarakat itu bagus sekali.
Wajib. Tak boleh lenggah hari kau buatan sak, buatan kerso. Matur subun lanjut yang menikung gak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Artinya apa? Mensederhana. Je pokoknya merakyat. Amin deh. Gie, Benisho tadi lurah. Nih kau gie dahari barang, waduh kau le sopan banget. Anjen kali melayu melayu yang mampu tak. Dahari gaming city. Nih wae oke. Ani ku men nyen pangapun ten nopo lingunya mboten sakit kok nggih Pak. Ani ku sithik wae sedina. Baten ati ku mangane sithik kok suwe banget ternyata dicokot kiwa mlayu tengen. Nggih nggih. Dicokot tengen mlayu kiwa. Anu carane wong bal-balan. Nggih. Dadi tenjerone ilate kaya wong giring bal. Dicokot rono. Akhire gol wong nyemplung metu. Kula kadhe dodon meng Barataya. Barataya. Nggih. Nggih niki pun nasibe piyambak Pak. Kula syukuri. Alhamdulillah. Jangan orang diuntung gitu, neng yorano untuk nengge. Kepiye kepi? Metik, je metik pak, nengge. Tanpa gigi, nengge. Oh, ngangen nih kok meniko, je. Yang nak ketok do ditakok ke? Lah, yo ki yo kor ditapuk kok yo prodol, ditapuk jaran. Malah nenek orang orang tanpa gigi malah orang kangelan ngopling. Hari ini nih kalian terus nongi mergorano untuk nenek. Anggeran ah geli ah. Orang macam-macam. Pengen we. Anjir do bayang ke kak yo malah. Je Pak Lurah. Kalau meniko estu keluarga ngaturaken matur nuwun. Je Bapak Haji Mulyarjono so Ibu Haja Yantina. Sampun mantik 50 tahun nak jadipun pernikahan emas. Alhamdulillah. Jerepingan. Nuwun tunggu pangestu nipun Bapak Pak Estu yo. Je amin je. Apa? Akene mantune kok. Nih anu nyen paham betul. Meniko anu hasil perjodohan. Anjir, ora apa-apa. Sing penting judu. Njeng. Mun nek cara mbiyen ki rong weruh ngerti-ngerti dadekke manten kok wong mbiyen. Aku dadi mah kleru. Arung weruh le tak tubruk mbahne. Nek ku yo ngawur. Yo ora ngawur, ngawur wong. Ya, apa ya ora beda apa piye kok? Wah, biyen ki peteng iso nganggo senter ya nggonku. Wah, berarti ya ketoke alus no brajak. Pengestunipun nene sakniki pun mboten, Pak. Pun padhang. Pun mundhak umur niku kudu ngati-ati. Alhamdulillah. Mbangane kesleung gitu. Dahar barang menika ya kudu ngati-ati. Tak atur. Ora sembarangan kok. Ora sembarang apa dipangan gitu. Nggih, engko yo iso darah tinggi barang niku rak malah. Nek darah tinggi sing ngunen tiba to. Tur nek dahar niku wonten aturane. Nggih. Kedah mboko sak cedok. Nggih, mboko samplokan. Samplokan. Nggih. Bapak badhe ngaturaken menapa kagem masyarakat niki. Kudu cetha niki jenengno ngesuwi sak kelurahan. Nggih, ingkang bakum matur nuwun Bapak-bapak, Ibu-ibu sedaya linangkung dumateng pangarsa Pak Panewu Banguntapan, Pak Nyoman Gunarso, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil juga Bapak-bapak lurah. Di Kapanewon Banguntapan matur nuwun rawuhipun lan ugi bapak-bapak bisdaya nggih ingkang rawuh dalu menika alhamdulillah saking Potorono tumpek blek wonten mriki alhamdulillah sing penting iring tengen menika nggih Pak Wingking nggih oh nggih alhamdulillah Pak waduh kaya numpak bis ya gak semono dahar kabeh waduh. Wangestune pun. Mung yo sampun pun cepeki kok ya. Kudu bersyukur wae ya. Nggih. Nggih. Ning kok mboten ngangge ngeteri nggih nek niku. Kok tak tunggu kok ora eneng saka ngomah. Tuas bu rasa ngliwet. Lurah. Pak Lurah menika ngasta 2 periode. Nggih. Badhe kaping 3? Mboten. Oh. Mboten niku kudu bantuan lancar Pak. Alhamdulillah. Sing penting masyarakat tentrem ngumpul itu napa nggih kula kajengaken tunggu nek mboten kula le nesu kula yo sampeyan arep jago apa heh sampeyan jago lho sebagai masyarakat ki mengingatkan oh. Dito Pak nggih tak kira nek panjenengan ki arep jago lurah ora jago apa jengger we ra duwe kok jago mbabon wae mbabon nggih nggih yo mlotrok terus mbah nun
Ngotrok terus wis rasa kenceng. Ya nggih dijodhokke kok nggih. Lho ngotrok terus. Nanti le blesake bener mboten niku? Ora bener dadi melotrak-melotrak. Nggih mboten ngono, Pak. Nggih. Mbok bilih Ibu diaturi. Badhe nyelip. Ibu mboten. Oh mboten nggih. Wonen monggo dipun regengaken dalu menika, Pak. Masih ana sabubur ini. Mugi-mugi saged nglibur warga masyarakat wonten ing Balong Kidul saha Potorono umumipun. Amin. Nggih, pokoke senajan kula ya susah ning iso mengliput nyuwun sae. Amin. Nggih, kene iki kula nggih ngaturaken panuwun dhumateng panjenengan Bapak Prawoto sekeluarga, satunipun nderek mangayu bagya menjaripun Bapak Haji Mulyo Harjono dalasan Ibu, mugi tansah atur runtut ngantos minjang puputing jaman nggih, mugi-mugi tansah rukun guyub rukun sehat selalu sedayanipun. Amin. Nyuwun ngapunten mengke nek nggen kula gojekan keladuk nggone le mayang sewengi nggih nyuwun pangapunten sadurunge. Ora apa-apa. Ora saru nangis ngono kok. aku ki guyu. Nangis piye ta panjenengan le? Nyawang ki piye ta? Lek njaluk ngapura iki kok memelas kae. Nyuwun ngapura. Madang urung. Wes mbah ning iki awakku iki kesel iki jane. Oh lah ya wis dilakoni wong wis gaweane kok. Sing penting dongane sehat kabeh nggih. Wiyaga mau rak ngene. Jenengan rak iki wiyaga disebut yo rak mboten sah mrene diundhaki bayare mawon. Ana masuk nek kuwi. Ngadi adi iki jenenge. Ngadi adi. Ya ora aku ya nuntut hak kok. Oh iya. Tak ewangi. Lha apa sampean ki ngerti iki wis dundake. Wis dundak. Ha dundake wingi le bayaran ning isor kono saiki ning dhuwur kok. Nggih, matur suwun Pak Prawoto. Nggih, Bapak. Mugi-mugi anggenipun mesawi sagedo sae sedaya. Amin. Amin amin. Monggo-monggo pun lajengaken. Sampun ngoten mawon, Pak. Rasa beripun-beripun. Arep ngopo? Salaman. Oh, tak kira nek. Nggih. Mbah nuwun, nggih. Wah. Aku seneng nek Pak Lurah ki. Ya dadi Pak Lurah ki ngono kuwi. Kudu dinas. Dinas ki. Dinas ki tanpa tambahan. Kok ndremis to panjenengan ki wong ya wis di. Lah ya carane wong golek iwak ki gogoh. Lah gene ora ya kur kepate lele. Panis. Ora apa-apa. Terima-terima nggih, Mbah. Nggih, sing penting awake dhewe iso nglipur. Nggih. Asip gak mongko wis sah ya wis entek. Ha iki saya arep omong apa iki? Mbok ya do tarian. Boro-boro tarian. Arep ngiderke besek apa piye? Ora. Iya. Wae mumeta ya kono sindene songo. Awong pun nonton jatahe dhewe-dhewe kok. Iya. Wiyagani. Ora apa-apa. Nggih. Wah, sing kene iki kaya numpak bis ta. Eh. Arek goleke supir. Nek mbiyen kaya ndelok sorot. Film ae lho ning lapangan karo kumul sarung. Nggih. Yeah. Iki bakule kacang. Niki enten pamundutan. Nggih. Jarno niki saking Mas Kentit nyuwun gerajakan Banyuwangi. Oh iya. Yeah. Nggih, kedua Wilik Sugeng Dalu Masda sak rombongan mugi pinaringan saya lancar saking Udi Kambing Maramulya Pak Mulyanto Daraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul nyiapaken diwanake kok masak gulai tongseng sate nasi goreng siap antar sampai tujuan nomor WA 085 747 0108 987 nyuwun papeling nggih. Bapak banget lah ya bakul. Ana goreng bakmi werna-werna. Niku wau tawa critane. Ya promosi. Laris nggih. Lancar. Assalamualaikum Sugeng Dalu Mas Dah mugi tansah manggih suka basuki amin. Nyuwun setya tuhu kagem ingkang amengku gati Bapak Haji Mulyo Raharjo telasan Ibu Hajah Yatminah ingkang nembang Mbak Niken nggih. Saking marwah Mr. Bot semen transfer 150. Oh, suka semen. Mr. Sapa? Mr. Semen. Mr. Bot. Wah, wis sing dirungokke mung buntute. Aku seneng aku ya seneng buntute kok. Senengane buntut. Weruh ya.
oyak wi anu cah cilik-cilik to kowe. Heeh. Gedolanan. Nggih. Lah niki enten mleh saking keluarga Bapak Sugiono nyuwun kadung tresno kalian Sri Yuning nggih. Pun saweri. Niki wau sing pepeling niki wau mawon Mbah di dhisik nggih Mbah. Nggih. Pepeling kok terus kowe mau ana pamundutan apa? Nggih Pak Lurah ngersakaken cinta tak terpisahkan. Waduh kok ya isih seneng cinta. Oh menika pesanan khusus saking Ibu. Oh ya ya karemu. Sampeyan ra ya isih tresna ta? Ya kadang. Lah piye ta? Kok kadang iki? Nek pas aku lunga ra ya ora tresna tongko kepengin mulih nyambut gawe pecat ta to. Eh, Mbak. Nggih. Miki tresna meng enake tok. Lah iki terus heeh tresna meng pas enake. Nek kula nu enak ora mergo tresnane niku. Lah cocoke. Oh iya. Ya Torin. Bocah iki gingsul le jebule. Lho, ora tau ngematke aku apa piye? Gingsul le songo. Ambo keke aku. Ben aku wutu iso menggigit. Sampeyan kurang kok ya. Daging sapi ewu lho. Iya, dibawani riyen, Mbak. Nggih, pepeling. Nggih. Luka. Luka. Njak anyar e. Aku rada kaku. Ya. Ruko Islam. Rukun Islam. Dicacake ro dindingane. Aja lambine ro gamelan ning suarane. Neh nyonyor lambeku. Lah iya. Kang Kang lima pon iki. Ngatindakno. Ngatindakno. Mreng para sasama. Aja padha ditinggalke rukun Islam pun sahadate kang ngko siji kang ngko loro so ini kangkang telu kang limo nindak noposo jagat ing limo ngibadah haji rukun Islam Oh,
Nuwun. Kepeling pun dipinangkani iki mbok siji. Nggih, mbok siji mawon bareng kok. Ora maksud e mbok siji tak maca. Layang ngeten, Mbak. Siji-siji. Assalamualaikum kula, Pak. Waalaikumsalam. Karjilan Umbul Sari Biyungan nyuwun caping gunung, nggih. Pinangkani mengke. Oh, diwaos riyin sedaya. Nggih, saking keluarga Wati Effendi nyuwun sesideman, nggih. Pinangkani sedaya mangke. Nek waktune nyandak ora nyandak ya dipinangkani nek gara-gara, Mbah. Nggih, pokoke didum rata. Nggih. Kok pokoke ya gara-gara ya diomani lah. Nggih. Nggih, wong sindene songo ngono lho. Sindene wis ora. Sindene wis songo nek nyanyi siji-siji nembang piye? Sesuk beduk wis rong rampung. Lah ya dirapel to. Oke engko perang terakhir kuwi jam loro awan. Halo. Nek awake dhewe sak wayah-wayah perang ya. Ya beda nggone kok. Nggih. Rumangsaku kok nyatek-nyatek wae. Wis nyatekke ndeke segawon e. Oh, beda. Beda wae wis kowe iki mah. Lah kaya kae. Nggih, niki wau. Pancen raine padha. Sing pamundutan sing ngelenyet-ngelenyet sikik, Mbah. Nggih. Si deman iki dipinangkani dhisik. Nggih. Bae, engko ajeng ngejak sinten sindene? Sindene entuk songo, kabeh napa? Weh. Ora. Sampeyan iki piye jare mau? Sing ndi ya? Ya saka sing pinggir kono apa pinggir? Dikopi apa piye? Pinggir. Pinggir dhe Mbak Lia. Maksudnya pinggir kono apa pinggir kene ngono lho. Nggih. Sing kene. Kene nek Mbak Lia ku pepundhianku tak kepenake ya. Iya. Ha kanca ket SD. Sampeyan kuwi? Heeh. Kancane Mbak Lia ku. SD ngliper aku Imogiri kok. Lah jenenge kanca ki ya nek yo dadi siji. Padha-padha SD. Padha-padha le SD. Nah, iya lho kowe iki. Lah kok adoh sung sate? Ya tak dohke kok. Ngono Mas Umar ki. Ki sak umuran. Iki kanca SMA. SMA ndi? Heh, ngliper. Sampeyan?
Nogiri, wah jangan kobra-kobra. Nah jenenge ya ora kanca. Waduh SMA ne wah jeneng. Iya. Nggih nggih. Angel pokoke. Nggih ora apa-apa wong omongan ruang pekok ki ya lho. Ha iya wong. Heeh. Wong kudu ngrumangsa. Jodone ya wong kentir ngene iki. Dadi mah kompak ya Dir. Iya. Arek kentir wae. Wah, masa aku le ngundang Mas Ehono pekok. Apa rinintir. Sing iki weruh lambene iki. Kajengale sinten? Apa baik ngapalan panjenengan? Ora aku ora ketok ya sapa ngene iki dhewe iki sapa? Nggih, mbok rada ngadeg sithik ngono sak yo. Manginjen gak njlungup. Sapa kowe? Mbak Puspa, heeh. Dikancane karo Mbak Puspa, yo ngadeg. Mbak Puspa. Nggih, sporti Mas. Anu di sporti Mas. Sport. Iki mau rak bar tanggapan jadilan terus ketentok. Laris bocah itu. Nggih wilujeng dalu. Niki desa pundi? Potorono. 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 Balong Potorono. Balong Kidul. RT loro. Apal aku mbien dadi RT di demo ya. Ngono kok bangga. S2 RT jenengan. S2 RT. ART. Kui mau neng orang balong neng kui. ART apa RT? Kui orang. Ano untung neng RT. Kui orang balong. Ya? Bolong. Tak kese. Melu kok kui late. Bolong maksudnya. Orang rungok ke kamu. Bosolong bimbolong. Awis rasa ngrungok. Ayo ngrungok ke wong jan budek. Bolong-bolong bareng. Wis rais aku. Ah nek sesukne ora diomong-omong ke ngono kuwi to. Apa? Nek wis tau ki ora omong ora. Wis apa? Niku si Rinah niku sapa? Rinah. Rini. Iki apa plan? Nggih. Sugeng dalu Mbak Puspa. Nggih, sugeng dalu Bapak. Aduh mentule mentul. Apane to? Apane sing mentul-mentul? Puspa, walah kowe lek ra krungu kok. Eh sindanmu protes e. Protes piye? Puspa ora usta. Puspa. Dadi le mergo ora ana wajane iki dadi le omong yo. Nggih, niki sing sing nek waja gak ngisore kompor. Sesuk iki ganti untu wae. Nek apa? Untu ando untu ando. Awe iki tak ganti untu ando dienggo penekan cah cilik-cilik ambrol kok. Iya. Alah, kok rumangsaku bagus sih. Sing gelem menek sampean ya sapa? Cah cilik-cilik. Nek kowe mesti gemang menek. Ya ta? Iya. Ora ngerti dhewe ah. Ora menek ning dipenek. Ora ngono kuwi. Oh, mboten. Aiki cah cilik yo ngerti penekan. Wes tak tutup e mablok. Kulino kuwi. Kulino. Weh lah kulino piye to? Wes saiki andone iki mbrokno. Heh. Andone mbrokno. Ora tak mbroke ke sambruk dhewe. Ayo yo, ayo kek nembang ayo. Besok tak lase apa digip. Ayo dibawane Mbak Puswa apa si Deman dandang gula. Bawane nggih. Ndak selak menek. Heeh. Wis karena ya nyaut. Lah sindenmu ki jan do penekan. Aku mau wiwitane menek ondo. Ya terus. Ora marai. Ya. Andere sang peke priya bekas kang ngolah wangsane sing bagus
Maksane sing bagus ki sampeyan apa piye? Kowe iki ya protesno aku ya kok. Lah kene mun iki priyo bagus kok njur ngene iki. Lah iku ndungkluk wae ra oleh engko ndangak kowe ya wedi. Nek wong Jawa, ndungkluk ngono ki hormat, nuduhke nek wong bagus mau ki sampeyan yo ngene iki. Kowe aku ki ngene iki ki isin mergo ra bagus. Oh ya wis. Neng nek petunganku lho, Mbak. Abdi to kowe ditung. Kudune. Nek nunduk ngono kuwi genti ditunduki ngono. Neng nek ndangak gendang sekelen. Nek ha ngono lho, Rin. Apa kuwi mau? Manuta cah edan kuwi. Terus iki aku ya agek goleki sing kok nyekel ki apa? Lah iya to, ya sak karemu ah. Awang rebeng ini terus pengen mulih. Ah bojoku nyetremeng nesu ae. Wah ganti meneh. Ayo nyetremeng iki. Oh ngono. Wis ganti esuk rasa tanggapan. Aning ra aku dune rak ya omong kandha sesuk aku karo Rini ngono. Lah wis nek roko iki cetha cemburu. Waduh. Lah mergane pripun iku? Eh, lah mergane kan ya to. Mergane piye? Joko lara. Aku ki? Ah iya. Karo sampeyan kuwi? Ayo jokone lara aku ki dadi ora iso dadi rokoe. Ora ngaya to. Oh, gincul iki. Nah, tak kira nek tenanan nak yo gilani to. Wah, yo gilani ra nontone kok. Ya ya. Yo. Selendang. Selendang kuning. Nang saking bukit. Aja tok matke. Napa? Kene-kene pindah kene. Nggih, kula kok wedi nggih. Semakin lama semakin menakutkan. Semakin soalnya semakin kayak remaja. Kene pindah kene we. Wah. Pindah loro ya digusur ya mah. Kono aku wis tak loske, loske akine kok niku. Suara kurang permana. Ning bahasa sa ngro angungrong marang bendoro tiasules tio bicer ngincangake ale terus terus no sesi jaman Thank you.
Nggih, matur nuwun Mbak Puspa wis minangkani. Nggih. Sesideman wau. Eh, suarane ya apik ya. Lah iso iki. Nek bocah-bocah iki cemengkling. Lah iya, heeh. Jumbuh karo piyai. Piyaine, heeh. Iya. Ki sing caping gunung mau, Mbak. Ngaten. Ki uga sing ibu sing kagungan kerso ngresake ngujiwat mengko men dipinangkani karo Mega. Iya, Mbak Mega. Iya. Ki mau sing caping gunung dipinangkani dhisik ya sindene ya ben urut le nembang. Saka sisih lor mengidul. Mengidul. Ngono, Mbak. Jeng Mbak sapa Mega? Udu. Lore kok lore kidule. Mbak Puspa kuwi, Mbak. Puspa. Okta. Mbak Oktavia. Nggih, ku mesti laire Oktober. Bulan Oktober. Eh, Sasa Bela nek Pak Oktavia iki tah karo Roma Irama. Iya. Ayo jumeneng Mbak Okta. Sepoti. Wah kok nek iki tonjo banget. Piye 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 Pak De aku piye ha? Le ngiringi tenanan. Lah kae urung-urung pengendange wis ngejak pargi yo. Wah jan. Urung-urung kok pengen digenjot wae to Mas kowe iki. Aku durung sida ngadeg, durung sida ngopo-ngopo, mengko le genjot iki mengko yo. Genjot kok ajar sih. Nek rung iso nang plantang yo ngodok. Kaya nung papit. Iya. Lah yo aku nguwun sampeyan ki ngerti pargiyo apa? Eh? Ngerti pargiyo? Ngerti goyang pargiyo mboten jenengan niku sing piye coba? Wah, aja tok kono. Lah piye, Mbak? Magogrok kabeh. Ora ora iso bodho. Sing bodho lapane. Ora gelungane. Ora kok. Njenengan menika minangkani menapa, Mas Dara? Samping gunung, Mbak Ura. Samping gunung. Kena setengahnya, tata-tata. Eh, ngapa tau Pak Dei ngono iki sewot? Semangat energik no lho. Ayo kudu ngono. Apa? Pasuryane. Pasuryane. Ombi, eh apa? Sing cetha apa aku? Sing tak matke iki apane kok ombi? Sing dimatke iki apa kok ombo? Iki lho, iki lho. Pasuryan. Pasuryan. Ngepar Pasuryan iki kene lho kok ngemati ngisor. Walah kok ya ngerti nek dimatke kowe iki. Lah nek aku munggah luput wong kowe cendhek. Ya, heeh. Oh, aku cendhek kok, Pak De. Nek ora tenan apik. Iringane ya pas. Iringane pas. Pas to karo aku sing gedhi ngene to. Ya iya, semangat. Anu, dipaske karo hentakan kaki. Ya. Oh, pengendange kae lho sik iso ngepaske mukan. Pinter ngepaske lho Pak De. Heeh. Pinter ngepaske nek ora obah wae ya pas. Lah iya. Nah ayo kok dipaske nggo irama kok iramane kuwi lho jogetane kepiye ngono ki pas mesti. Apik tertib. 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 Ayo saben bengi. Saben bengi. Iso jegleng ora? Iki mau ora njumbul deke. Eh njumbul kok ora krasa ya, Mbak? Ayo we mak jugit kuwi. Saiki njumbul sing krasa ya, Pak De. Njumbul mah aku mak plek. Apa kuwi sing mak plek? Apa aku? Apa wong karpet ya ora muni no? Oh, karpet ya ora muni, Pak De. Ora muni nek karpet. Kurang dhuwur. Nek gonku muni. Oh, muni ya. Piye munine mau? Plek. Leh mau mumbul ki kurang dhuwur. Nah, kuwi lho. Ya ora getah-getah wong tuwa kok nyana. Eh kono wae mbah aku wedi suwe-suwe kok kaya arep mbrakot e. Donge mau bintang tamu arep tak seleh dhuwur kene iki. Nah, wah mah jungkel nek ning kono. Mah mangetril.
yen pemajeng among karo janor kuning. Gue mendeo tak gue anci-anci. Ora kok ngono tak amake lehmu mumbul e mang jumat-jumat eh ora tenanan to sampean ki mumbul ki le tenanan pi asam urat ya wis nek ora iso mumbul kuwi Mbak Pak De ki ora iso mumbul isane nyondol kembang wae weta api pas pisan rodok pas Pak De iki mau apik lho iki pas ora obah wae kok ning kaya ilang ya terus apa cita sarwi tulungan ngisor apa? Kowe mau ki arep ngopo? Kok delok kemendhekan. Tak kira kini arep nirokke apa piye kok menyawang tok. Suwe-suwe kaya ngantuk kae. Nek aku ki ngrumangsani. Piye-piye? Nek kaya ngono kuwi aku ra iso. Lah iya aku sak isane. Aku ra iso. Wis sak isane waton gelem. Ayo coba. Kok yo gelem kok coba. Tak gese gelem joget. Iya joget, heeh bener. Iya bener. Matas. Panas. Udan. Panas udan. Udan panas aling capek gunung arek jelas padhe benake cepet benake iki ra iso benake iki lho golekno dongkrak. Kok ngawur sikil kok didongkrak. Ayo semono. Ya wis benak dhewe, wis iso dhewe. Wis iso dhewe nek kowe ku pinter. Mbah. Mbah. Jenengan ki nek dingonokke iki dikode, kok ora paham. Kok ora paham iki, Pak De iki. Blas. Aku ki paham. Ning bayarku kuwi entek sikik. Lah. Lah ora kudu nganggo kuwi kok ya. Lah ngono ki inceran kok. Gede banget ya. Ora tahu weruh. Ora tahu weruh sing gede-gede apa Pak De? Oh, betina kor weruh kuwi. Ka triplek. Bareng weruh sing gede piye? Wah, ayo gede kowe jajarke gavalum saya lemu. Apa? Gavalum. Gavalum. Tekel ora ora ya? Nadian. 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 Waton sarta
denger lah. Dulang. Oh,
ya ngono kuwi nek joget kuwi. Obah kabeh ya. Kepiye kepiye contone contone contone. Bocoman bu. Lah kok kuwi mau ora kabeh? Heh? Kok le ngobah ming bokonge tok. Wis sing siji wis ora aktif. Apa sing siji ki apa? Heh, atine kuwi lho. Oh iya. Anu to, harkes ati to. Heeh. Iya, Esti pinangkani semangat mau capeng gunung saya meriah luar biasa nggih nggih monggah ke meneh oh di absen di absen di absen Paijem Paijem bola nek jeneng ki nek biyen ki ya Korjem ada mingkem mingkem ya mahok saiki ono apa meta mega mega fora heeh Wari, Merkuri, wis warna-warna. Warna-warna apa kae? Nek biyen ya kok sehana. Sehana iki tegese kek ana. Sehana itu masih ada. Nggih. Dadine koretan. Heh? Heeh. Sehana iki seh iki tegese menehi. Heeh. Ana iki tegese eneng utawa ngangkon kek ana. Aku pokoke blobolomo. Heeh. Ya kene. Eh, ya kene. Aku wis ora ngene iku areng ngene. Ya tegese ya ora jumbo karo asmane. Ngene iki ora kudu ora wujud harta benda duit iki ora. Harta benda iki. Heeh. Ning ya sesuluh ki wis apik. Eh, harta benda iki apa? Harta benda. Harta benda iki sapa? Harta benda. Ayo kowe iki kan metane si Pak Ijo. Kowe karta benda. Kowe iki bahasa Indonesia ya dijawake ya. Heeh. Karta benda iki ya. Ayo iki nang Jakarta telung dino mah kagok ya aku. Hah? Ilangku cedal. Iya. Nggih, sintene? Urute. Nah, iki ada adik Mega di. Nok Mega. Licah kabeh sindiane. Wah. Anteng kabeh dodolanan HP. Ya iki aku milih iki sing cilik-cilik ngene iki ya. Sing ndi sing apik ya? Ya kena nggo investasi. Iya. Di spot iki. Aku ngapal. Yo spot yo. Ayo Dik Mega ngada. Pun ngaturaken wilujeng dalu kagem dusun pundi Mas mriki dusun Balong Kidul Balong Kidul RT 2 RT 2 apal aku kelurahan Potorono nggih ngaturaken kula nuwun kagem Ibu Haji Yatminah nggih leres nggih leres Bu Haja Yatminah nggih ngaturaken kula nuwun monggo. Wau sampun request lagu tenggeh lo. Oh, jin. Nggih, khusus. Nggih, wau nika nguji wae. Oh, ya nguji wae. Niki menik-menik ya, Mas. Menik-menik. Aku ra wani ngalem. Hah? Lah pripun? Wis dinceng dalange. Oh iya, aku mau ki lak ora iso lirik-lirikan. Lah ya ora apa-apa to wong darane wong tuwa ngrusui cah enom lho. Ora ya mbah jenengan ya wis taun enom kok ya. Ha iya. Ayo memberikan waktu karo sing muda-mudaan. Ha iya. Nggih niki lagunipun nggih kagem Pak Yanto. Den Lampung sampun transfer Mas. Oh ya, alhamdulillah. Mbah aku mau lak ora iso lirik-lirikan aku arep lungguh kene ya. Agene le ngundang wis si Mbah. Lah pripun? Ayo iki putune kok. Ayo iki mau rak muni Mbah. Ayo kowe iki kok. Andene kok sampean gleleng? Heh. Andu mlaku wing gleleng ora elok-elok. Mbah iki Mbah iki Abah, aku kan suka Cina. Mbah, Mbak Rini biasanya niku nek tiang sepuh gleleng, niku cepet. Waduh. Cepet apa nih? Cepet. Kleru no. Wong tuwa iki mesti awet. Oh ngaten. Soale mesti le mlaku alun to le tekan suwe. Nek nek canem retek. Wis rampung ngono ya, Mbah. Rampung tancep kayon. Ya nek aku wis ning kene iki njur marep rene. Oh iya, heeh. Wah, wis. Ora. Pengen ora? Ora. Oh ya wis. Aku seneng kowe kok. Wah. Jare mau sik lemong. Heh.
Yo kadang sing lemu. Wis kono-kono njaluk pangku kono. Iya no. Nek kuwi jenenge ya nesu. Ora nesu. Nek jenengan njaluk panggul kono. Berarti jenengan. Berarti jenengan cemburu nek. Adi panggul iki kok cacile lek kowe tak pikul. Iya. Ayo di bawani ya. Nggih. Nang kono wae ora satu-satu. Cerak-cerakan ku kena rabies. Oh. Ora bias nek rono kadasen. Kok ora ono pilihane. Duh Nimas Mustika. Rong turu. Aku ki cara dene ki ambekingi kae suarane apik. Backsound ngono to, backsound tegese. Kang Mas. Yo yo. Kok kapake, Mbak? Kaya memeti to rong wadah. Urung. Lah sing apik. Kang Mas. Apa? Ya sing apik le nyauri opo diajeng yo ngono. Opo diajeng arek ngono. Kulo kepang lho Kang Mas. Eh kepang. Aku malah kepencut tenan. Ya ora apa-apa, karek golek angsuran, golek silian. Tok-toke anu. Heeh. Awak dhewe bagus peroman, bagus banget karo anu. Ya ora banget bagus ngono wae, nek banget mah do disen-disen. Ayo. Opo? Ya biasa Mas, kene iki lagi cah nom-nome dadi dhewe nonton wae sing nom. Ayo cepet. Lho ra ngecek. Ora ngecek to. Ha isih bocah ya to. Kuwi ya digaweke naskah dalange le omong. Ah wong sing ra cetho ki sampe suaramu. Ali are cetho kepiye? Lah ora nang untune. Beras entek. Ayo terus. Cacetke no. Teruske. Iya. Mami rasa pe. Di anjurane. Hati. Nelong saya. Orang. Suarane nelongso kerep dapusi dalange apa ya? Mbah. Apa? Sing jeneng kula iki nek Mbah kon ngapusi iki paling ora iso. Ora iso ya. Ya, aku kan apa adanya. Apa anane? Apa adanya. Lah iki ngene iki jane ora trep. Heeh. Mau kene marep rono kok di sini te. Lah piye njuran nek marep rono iki? Ya wae mudan dikawake. Ukarane dalange wong muni apa? Anu, ora trep. Entuk ku ngarane ya ora trep barang. Nggih. Heeh. Ora ditrep-trepke kono. Marep rono nggih. Ben ora entuk gelungan kok. Ora ganggu kuwi garapan. Oh iya yo. Kero. Jambul. Luput pada jambul. Luput. Lakon apa? Peteng eh. Apaan sih yang peteng? Eh? Apaan sih yang peteng? Lampu ini. Oh padangnya wikong ini. Orang yang dipoto rakyat itu eh. Sakit leireng. Berwet. Ayo terus no. Marah
Mbok sarene sarene iku lho keringetmu lho tak lapane. Ah. Kang Mas. Tahu culane jarikku. Ini. Mas. Tak lapu ya oke banget. Sik iki sik. Semaput. Sarene ha iki ngene. Nggon irung nggon irung. Rene. Bojomu melu kok. Lah kae dilapi keringete. Ya nyomba, nyomelu. Gua ngelegani, gua ngelegani. Jangan masyake. Ini. Juk silapi. Si jiwae. Lah keringete oke. Dilapi. Dilapi. Kolu ya rambu. Resik. Ayo terus no. Enak ya. Esap mira esem mira ki mesem ayo terus disawa terus dibuanting ayo ora aku jenenge kadhe RT terus iki ya dinikmati to iya iya sing gedhe pangapuramu ya oh kakak wis gek mungkur. Iki ki adewe ki ngetot ki. Lho nek Semar ki ngono, monggo klaturi mungkur to lah gendinge pangkur. Oh ngono ta. Wis. Mirna kelu. Rasa ninting ndak malah kleru. Lah kleru ngopo? Nonan no yo. Lah kono yo ninting. Ni langke rasoka Prado. Iya. Iya. Kaya nang pinggir laut ya. 2 juta selawe. Jan sampean ki ora iso mesra. 2 juta selawe. Ayo. Apa? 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 Lah pepe. Mbok dinikmati. Ya tak nikmati. Surasane kae muni apa? Awake dhewe iki. Mbok alah, mbok kene tak lapi kok nglapi dhewe yo. Hah? Wes gak kono do gak aku tak kene ngono. Mbok kok teleso tak grujuk apa piye gak tak lali. Lah nek urung ngobah ki ya ora kemringet kok ya piye ta mengko. Kok aku wis. Kowe ki lek kemringet ki ora mergo anu ki ora. Anu ki apa sing cedhok. Didelok didelok wong omah ki lho masalah iki ndredeg kowe. Ora gemremeng lho. Ora. Aku sundoli yati kaya wong ngempet tapi ya dincop ya ya dincop itu kayak anjur mano aku kayak dincop orang dincop mau rak sampean ngebur kita aku nangka nek wong tresno iki njur tak ulung ke monggo Kang Mas nangkap terus dimplok malah mundur-mundur Kang Mas kacang aku tak rono ya Kang Mas kacang aku ya rono karo sing lanang di kacang kakang kakang kaya wedhus Kang Mas kacangan lam-lame bebek dang kok sampean ki meneng sikek wah kaya ngawur le ngandani lam-lame kunci hati yen nggeke ati
katur nggih, Bu Hajah nggih, matur suwun. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun yo no. Alah, nggih Mbah, ngono. Mbah Rini. Kakang. Apa? Sing romantis kaya kaya Bagong dadi Janaka. Apa? Kok ra wangun to? Apa dia? Kok etok iki nek wong krungu ki suarane kaya kaya bagus kae. Raketang nek ngerti wonge ya mblegedrek. Kaya nek leng ngundang ha wangun. Arep omong apa? Kang Mas. Apa dia? Kang Mas. Apa dia? Apa-apa sik kepiye-kepiye. Mak mboten cethek. Apa diajeng? Aku kecepetan tadi apa? Dadi krungune apa dik krungune ngono. Apa diajeng? Katresnan kula boten wonten sanes kejawi namung panjenengan. Semenugo. Aku go tresna kowe lan liyane. Piye to, piye to? Angel ya. Kuwi jenenge ra setia. Oh, setia. Ra setia. Wes kowe bojo sing tak tresnani. Dene ora tak blonjo kowe ya seneng, ya ta? Kuwi lho janjane pokoke dhisik kowe nek gelem arwaku. Aku biyen ra ngono. Piye? Kowe tresnani ya. Terus. Rekoso dilakoni lah ya rekoso terus ya. Orang komitmen iki ora mung rekoso dilakoni tok, rekoso dilakoni bungah ya dilakoni. Lah nek rekoso dilakoni ngono tok. Bungah sesuk ya urung kecekel. Dilakoni wong loro. Oh iya, dadi kaya bapak ibu kuwi lho. Wah, kuwi kena conto, awet nganti saling memahami, saling mengerti ana kekurangane. Masalah apa wae, seneng susah. Iso dilakoni. Nggih, pokoke memecahkan putrane do dadi kabeh. Iya. Iki kena nggo patulade. Iya. Ini tadi ada pamundutan. Pokoknya iki gandeng wingi iki acarane seneng-seneng. Ya, selain itu ini menyesuaikan dengan event ya. Event ulang tahun pernikahan emas yang ke-50 tahun iki perkarane perkara tresno. Gun cinta sih kinasih. Ka tresnan. Nah, iki ya lagune sing diaturke ya sing romantis-romantis. Oh, iya. Iki ana Mbak Niken men minangkani kadung tresno ya. Kadung tresno. Ayo nah, Mas, dipinangkani seperti Mas. Yo, seperti. Mangga. Sugeng dalu Mbak Rini. Sugeng dalu, nggih. Marep rene wae. Pripun? Kayak agek nginceng. Napa sesek sok nginceng? Aku kuwi namatke sekon dhuwur tekan isor. Apa isih awas? Walah ora usah nginceng waton tembake ra wis. Oh, pancen. Nek ora ner, pemburu aku. Apa sih iso nembak, Mbah? Heh? Sih iso nembak? Iso. Titis ngian. Wah, luput. Ngono kok. Wah. Lek mempeng beluput. Nggih, pripun Mas Dah? Iya, sebelumnya yo atur kula nuwun dulu sama para warga. Nggih, ngaturaken kula nuwun sowan wonten Balong Kidul. Balong. Balong Kidul RT 2. Nggih. Yeah. Jare mate siji. Mau siji. Saiki dadi loro. Ha ya loro mau siji saiki siji an loro. Nggih, Balong RT 2 Bantul nggih. Nggih, Potorono Balong Tapan nggih. Wis pokoke kene iki lah. Bantul. Iya. Yeah. Potorono Bangun Tapan Bantul. Potorono. Potorono. Lah ya untumu tok betheki kok. Lah iki gaul jaman saiki iki ngono kuwi pengen apa piye? Ora. Aku tak akehi bendrat. Heeh. Rada nyantol-nyantol ya, Mbah, dadi. Apa? Potolono. Mbah, bahasa ono ki cocoke apa kowe mau ke gavalum kuwi kok. Gavalum. Seneng gavalum, Mbah. Niki napa pamundutanipun? Kadung tresno. Kadung tresno. Iya. Dibawani nggih Mbak Niken. Inji. Inji. Ah jenang jenang Anji. Anji. Dalune iki dirawuhi Mbah Baut.
Niku piyambakipun nyekem apa nyepeng saron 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 tiga niku. Oh alah iki Mbah Bau to. Sing pundi? Niku. Dadao dadao dadao. Kowe kembarane Mbah Bau. Wow. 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 Ah ora gondrong. Cukur kowe. Kowe didelik ngene nggon mondolan. Saniki ge? Iya saiki. Rina wengi. Nggih, bawani, Mbak. Rina wengi dadi ati. Pol, buatrukmu ae lapangan ngono. Kowe kok ontak antuk iki ngopo? Pengen. Lemune ora iki. Terus ngono. Kode. Kode ngawe. Kode yo. Tan. Tanpa dahar. Tanpa nendra. Tayung yon marang slirane tansah tansah kumawange Jroati kadung tresno laris yu aku aneh laris amin alhamdulillah disyukuri yo iki bakul ta Baku taraku nek padu apa-apa golu kowe. Mboten niku sadean Mbak Ider. Ider. Eh, laris nggih. Nggih, nggih. Kuwi tawa, Mbak. Kula nek ra sinden ya Ider, Mbak. Hah? Aku beli. Ider. Lah ya dicetakke Ider apa kok ngono. Ider minuman niku lho. Ayo mimi. Nah. Wow. Mari Mas, mari Mas. Kan mari Mas minumane. Oh, cele. Tani yo hamong seliramu sak temah loro as ma Tuh ora semono ora semono. Lamat wis. Lamat wis katon dejane yen bombrang katon pancura. Aduh. Wiragane sinawan tan ambo Oh.
pacane sarwa asri sinden iki janceng kok penuk banget ya. Ayo penuk mulo kowe iki ajar ben iso nyengkok gek penuk. Gumunku ki le mengo sithik. Ning kok iso buanter. Lah mulo nek mengo aja mbombo. Dadi malah suarane apik. Heeh. Hmm. Lambene iki. Lah ijo swara kuwi lho. Saya ciut saya saya ape mingkem ya ramuni makane nek ben swara ape dadi nuwun sewu mulut itu bukae meng ciut ning suarane iso ngombe sari ciut pokoke ciut bae perkara jero sing getane akeh ra apa-apa lale ning getan kepiye wong kanggo ngatur swara kuwi lho iya niki ngeten mbah seono nggih waktunya wis setengah siji meh. Oh nggih. Lagi tak lanjut mengki nek goro-goro. Nggih. Wontene nek jenengan kontrake tekan nek nggo goro-goro ya alhamdulillah. Wontene ora ya berarti ora entuk tambah. Ya nggih. Nggih sak sing arep nek wonten lepate nyuwun pangapunten khususipun keluarga Bapak Mulya Harjono, Pak Prawoto lan kadang-kadang masyarakat ing Balong Long. RT 02. Nggih. Balong Kidul. Siji apa loro, Sten? Loro. Menawi wonten keladuk anggen kula gegojekan nyuwun agunging pangasami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun Mbah Seono kalian Mbak Rini Wijastuti. Sampun nderek ngregengaken panggung dalu niki mbok bilih kathah kalepatan kula anggen kula matur nyuwun agunging Sri Samudra Pangasami. Kondur sami. Nggih, kula tak ngerasakan lampah ini sih dawa lakon jih, moga-moga ayo mas, terus ke lakon iya yang aku sesok izin iya rapopo, hati-hati nanti acara diwi siapa sih genteng ini sesok? Iya ada deh aku ngakon mas mentok lakon golek ke ganti siapa ngono siapa mbak diomongi ah sesok tak orang ngerti diwi iya wes ayo terus ke lakon nih iya ayo khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugroho wae laruhi Ki Sutono Adisugito wae laruhi walaupun dan darang sak sumantor al-Fatihah ayo terus kelakone ayo tan samara pamoreng sokma sinokma ya winahya ing asape sinem penteleng ing kalbu ambukaning marana talen saking liap layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kausa manjing kutun gobit sanggan sangarup Rogando kau capu, sang rogono patu harus segini ngawi sang gereng moro soto kuro wonteng alun alun garing astiro pating bleper pating menjelap mati colok. Balik, jalan.